Wong sing dzikir iku dimulyakno Allah Subhanahu wa taala, minimal itu ada 3 keistimewaan yang pasti dimiliki oleh orang-orang sing sregep dzikir. Sing pertama, kita diberi kesempatan dzikir ning gone Allah itu sudah luar biasa. Sing kedua, kadang kita itu memiliki status-status yang di situ menguntungkan kita, tapi teknis batno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita menjadi terhormat, menjadi istimewa karena punya status yang status itu ternyata dinisbatno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ya iku rupane contoh waline Allah, wong iki ahli dzikir, wong iki ahli salat, wong iki ahli poso dan seterusnya. Sing ketiga nggih, wa ja'alaka madzkuran indahu fatamma nikmatau alaik. Sing ketiga, kemuliaan yang ketiga, sampeyan ku yo disebut pangeran. Dalam hadis qudsi nggih, Kanjeng Nabi nate ngendikake man dzakaroni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi. Nek ana wong kok nyebut aku pas dewean, maka orang tersebut ini saya sebut sendirian. Terusane hadis, wa man dzakaroni fi malain dzakartuhu fi malain khairin minhu. Nek ana wong nyebut Allah ning gone gulungan kaya ngene iki, semisal sampean dzikir bareng-bareng, maka Allah Subhanahu wa taala nyebut jenenge sampean ning gone komunitas, ning gone kelompok yang lebih baik daripada kelompok kita. Mulai sampai nek pengen dikenal malaikat, dikenal wali-waline Allah, itu gampang, sampean dan eling Allah Subhanahu wa taala. Wong kuwi nek sering dzikir, iku biasane atine tek wae ketenangan. Nggih, wae ketenangan. Soale sing tek sebut itu adalah zat sing maringi ketenangan. Terus lagi nek sampean ora gelem dzikir, iku bahayane ya luar biasa. Kaya ning gone ayat Al-Qur'an ngendikano wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitonan. Wong kok ora gelem dzikir ning gone Allah, berpaling sangka eling Allah, iku ancaman sangka Allah resmi dalam Al-Qur'an iku nuqayyid lahu syaitonan. Mesti kita iku tek cawisi pengiran setan sing ganggu kita. Nggih, dadi cara iki sampeyan iki setan iku langsung tek kantilno kaya ngene, tek taleni dadi siji. Sing kedua nggih, di antara ancamane Allah Subhanahu wa taala niku Al-Qur'an, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Wong ora gelem dzikir ning gone Allah, ancaman pertama iku ning gone donya. Fa inna lahu ma'isyatan dongka. Uripe ora kepenak. Nggih, uripe ora kepenak. Lah pe kepenak piye wong atine ora tau ayem. Apa meneh sampean sing gawe ngayem-ngayem duit, wallahi malah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus malih soben ning gone akhirat, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Tek giring Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi wuta. Oke. Dadi ning gone donya urip wis ora ayem kabeh. Sok ben ning gone akhirat tek giring pangeran ora iso ningali dalan, wong dalam kondisi wuta. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Ada sebab maksiat. Fala ulai mengko utawi mengkono ahlus saqawah. Wong-wong sing cilaka la tunawwaru iku ora den sinari basairuhum apa pira-pira mata hatine ahlus saqawah. Dadi wong-wong sing cilaka kuwi mata hatine peteng nggih, ora entuk sinar, ora entuk cahaya. Wa hum utawi ahlus saqawah. Wa hum utawi ahlus saqawah indallahi ing dalem sandinge Allah mubaduna iku den dohno kabeh, didohno sangka rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pun niki saya nerusake wingi perbandingan antara wong-wong sing suada, wong-wong sing bejo kalian wong-wong sing cilaka nggih. Niki karaktere wong sing cilaka disebutna kalian Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kira-kira jenengan masuk napa boten nggih? Mangke cocok mawon nggih, mangke cocok mawon nggih. Dadi ciri khas wong-wong sing cilaka iku nek ngerti wong liya nglakoni maksiat,
pasti pintu mereka itu dibuka, kemudian meleh-melehno wong sing nglakoni maksiat. Cara gampangane ana wong nglakoni elek, ndekne meleh-melehno tenanan, mbuli nggih, ngomentari elek nggih. Tek buli tenanan gara-gara wong kuwi nglakoni apa? Maksiat. Lah orang-orang yang seperti itu kemudian disebutno kalian Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari faha ula ila tunawwaru basairu. Mereka itu orang-orang yang mata hatinya tidak mendapatkan cahaya, nggih. Dadi ana istilah basira, ana istilah basor, nggih. Bolak-balik kula sampaiake nek basor itu mata ya mata kita ini nggih. Sing manggon ning gone sirah iku apa jenenge? Basor nggih. Tapi ono basira. Basira itu adalah mata hati. Dan kedua-duanya ini potensinya ya iso ningali, iso wuta. Nggih, ya iso ningali, iso wuta. Dadi mripate sampeyan iku ya iso gawe ningali, ya iso wuta. Lah semanten ugi mata hatine sampeyan iku iso wuta, ya iso ningali, nggih. Cuma mbok piye-piyeno karena kita itu adalah seorang makhluk, maka ketika kita melihat itu butuh yang namanya cahaya, nggih. Butuh yang namanya cahaya. Kaya ngene iki sampean ngerti ke ono ijo, ono putih, iku kan gara-gara ono cahaya. Umpama kok desain musala iki kok peteng dedet, nggih. Peteng apa? Dedet. Kita enggak bisa membedakan mana yang putih, mana yang hijau dan seterusnya. Nggih. Itu adalah pandangan mata kita. Lah hal yang seperti itu juga dialami oleh mata hati ini sampean. Dadi wong kuwi mesti ini apa meneh nek karo wong Islam nggih, apa meneh karo wong Islam sebisa mungkin kita itu berusaha husnudzon. Nggih, berusaha semaksimal mungkin apa? Husnudzon. Dipun dawuhake kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khoslatani la afdolan. Nggih. Khoslatani la syai'a afdola minhuma. Ada dua sifat yang mana dua sifat tersebut tidak ada sifat yang mengungguli yang lebih istimewa dari dua sifat itu. Siji rupane husnudzon billah wa bil muslimin. Ya rupane siji yaiku sampean husnudzon ning gone pangeran. Kita didesain pangeran model apapun nggih. Mbok kita sugih, mbok kita miskin, mbok uji pangeran model apa wae. Kita harus punya husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala dengan cara minimal lah. Sampean meyakini yang saya alami adalah sesuatu yang terbaik bagi apa? Saya. Nggih, iku carane husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ojo kok malah komplain ning gone Allah Subhanahu wa taala, dosaku iki apa kok tek gawe pangeran kaya ngene nggih. Lah umpama dik ketokno iku akeh dosamu nggih. Dadi ora usah takut ning gone Allah Subhanahu wa taala dosaku apa? Apa. Justru yang kita tingkatkan itu adalah husnudzone kita ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi kita untuk ujian ya husnudzon ning gone pangeran, kita untuk nikmat ya husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala. Sifat sing nomor loro sing paling apik meneh yaiku sampeyan husnudzon ning gone wong Islam. Nggih, kudu nggadahi husnudzon ning gone apa? Wong Islam. Carane piye? Soalnya kadang ana wong Islam ku jelas-jelas nglakoni maksiat. Nggih, jelas-jelas nglakoni apa? Maksiat. Nggih, sampeyan ngerti ana wong si A korupsi, utawa semisal sampeyan ngerti si A ternyata nyolong dan seterusnya. Carane husnudzon piye? Ketika memang sudah jelas-jelas ning kono nglakoni maksiat, sampean harus bisa menciptakan husnudzon ning gone atine sampean kabeh dengan cara krentek ning gone atine sampean bahwa keimanan orang tersebut, keislaman orang tersebut mendorong mereka meninggalkan kemaksiatan itu. Tapi ternyata durung iso, nggih. Dadi umpama pito. Nggih. Rasane dhewe pancen ya. Jare beda warna, beda rasa. Nanti ngaten nggih. Iki standar para ulama nggih, standar para ulama nggih. Dadi nek ana wong Islam nglakoni apa wae nggih, apa meneh ning kono durung jelas apike, durung jelas eleke, sebisa mungkin kita husnudzon ning gone wong Islam. Tapi ketika dalam kondisi yang kita lihat itu jelas-jelas ngelakoni maksiat,
maka cara kita berhusnudzon, kita meyakini bahwa keimanan sing nempel ning gone awake kuwi asline nyegah piyambake nglakoni maksiat. Iku cara paling mentok. Nggih. Nek pancen jelas-jelas wong kuwi nglakoni apa? Maksiat. Dadi ning gone atine kita aja sampai terkotori gara-gara prilakune wong liya. Asline nggih, maksiat yang dilakukan oleh orang lain itu kan sama sekali orang nyiprati kita. Onone kita iku sampai kecipratan, iku kemungkinan kita iku ono sifat suudoni. Ya, jadi ada dua sifat yang sangat dianjurkan oleh Islam, siji husnudzon ning gone Allah Subhanahu wa taala, sing nomor loro husnudzon ning gone wong Islam. Lah ono rong sifat sing paling elek, siji sampean suudon ning gone Allah, sing nomor loro suudon ning gone wong Islam. Lah kadang dosane kita iku gede-gedene dosa karo wong Islam suudone luar biasa, sampai tik rasani rono rene. Tapi nek karo wong ora Islam ternyata api-apian. Padahal nggih saelek-eleke wong Islam, saelek-eleke wong iman iku tetep piyambake iku wedi ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek cara hadise yaiku kullu mukminin taqiyun nggih, setiap wong mukmin iku wong sing takwa. Minimal piyambake diarani takwa, mbok piye-piyekno ngucapno dua kalimat syahadat itu sebagai wujud piyambake isih wedi nerakane Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi wong mukmin saelek-elek wong mukmin tetep napa? Apik nggih. Keranten tesih iman bahwa Tuhannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Guys, pokoke saiki kita rubah pola pikire aja sampai kita duweni suudzon ning gone wong Islam nggih. Suudzon yo ning gone wong liya wae, aja ning gone apa wong Islam nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza aradta lan ing dalem nalikane ngarepake sapa sira antahtabira ing arep ento nguji sapa sira akla rajuli ing akale wong lanang. Sampeyan nek pengen nguji, pengen ngoreksi, pengen menilai cara berpikirnya seseorang, fangdur mongko ningali sapa sira ilaihi marang rajul. Fangdur mongko ningali sapa sira ilaihi marang rajul idza dzakarta ing dalem nalikane nyebut sapa sira lahu marang rajul sakson ing awa-awaan. Coba sampean cerita ning gone ngarepe wong lanang kuwi, cerita kabare wong liya. Nggih. Dadi semisal aku cerita ning gone sampean nyeritakno basahe to, kira-kira komentare sampean niku piye? Nggih. Lah itu nanti bisa sampean nilai. Nek komentare wong iki apik, berarti wong iki duweni sifat husnudzon ning gone basahe, ngono lho. Tapi nek komentare elek iku berarti duweni sifat suudzon ning gone basahe. Ya sampean sekali-kali ngecek ya. Dadi nyeritakno wong liya ning gone ngarepe si A. Nek pengen ngoreksi wong liya maksudnya apa? Nek pengen ngoreksi apa? Wong liya. Tapi ora usah kita dhewe eleke kaya ngene kok. Fa in wajata mongko lamun nemu sapa sira hu ing rajul. Ya tufu hale mubeng-mubeng kono sapa rajul ala mahmali suin ing atase nggon emperan ingkang ala. Maksudnya diarahno ning gone ala tok hatta yakula sehingga ngucap kono sapa rajul laka marang sira ngucape kholina minhu. Kholi ngenjarno sapa sira nak ing kita minhu saking sampeyan ora usah ngopeni aku. Nggih. Karyaku komentarku ning gone wong kuwi terserah aku. Nek sampai koyok komentar koyok ngono, mangke dipun jawab nggih. Daka utahi mengkono-mengkono sahas fa'ala iku agawe kono sapa sahas kadha ing mengkene wa kadha lan mengkene. Fa'lam mongko ngertiya sapa sira ana batinau setune batine rajul iku kharabun iku wis runtuh. Kharabun iku wis runtuh. Walai salan ora ana fi iku tetep ing dalem batin ma'rifatun apa makrifat utawa ngerti ning gone Allah Subhanahu wa taala. Tapi wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ngerti sapa sira hu ing rajul, yadzkuru nutur sapa rajul hu ing wong bi khairin kelawan apik. Nek sampean nyeritakno wong liya ning ngarepe kancane sampeyan, sing sampean critakno ternyata tek komentari apik, nggih. Sing tek critakno ternyata tek komentari apik. Au yuzkaru utawa den tutur lahu kedue sahas lahu kedue wong apa ma perkara yusofu kang den sifati
kono apa ma bidami kelawan den paidu. Tapi wayah milulan ngarahno sapa rajul hu ing ma ala mahmalin ing atase nggon pememperan hasanen kang bagus. Wayaqulu lan ngucap kono sapa rajul la'alahu saha. La'alahu menawa rajul iku saha lali. Menawa ae piyambake lali, ya. Au lahu udhrun, lahu iku kedhe wong udhrun utawi ana uzur. Menawa duweni alasan tertentu sehingga melakukan sesuatu sing negatif. Au ma utawa perkara asbah kang nyerupani kono apa ma dzalika ing mengkono-mengkono la'allahu saha au lahu udrun. Fa'lam mongko ngertiya sapa sira anna batinahu setuhune jerone wong utawa atine wong makmurun iku den rameake. Fainal mukmina krana setuhune wong mukmin ya malu iku agawe sapa wong mukmin ala salamati irdi akhihi ing atase slamete harga dirine dulure wong mukmin. Al muslimi kang muslim nggih niki carane sampean ngecek si A iku kira-kira duweni husnudzon ning gone si B utawa duweni suudzon ning gone si B, carane ngeten nggih. Jadi Al Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuhake sampean nek pengen ngetes cara mikire wong, coba sampean sebutkan di hadapannya orang tertentu. Nggih. Dadi sampean iso ngecek ana wong suudzon ning gone Gus Ropek ta ora iku sampean cek mawon. Nggih. Kira-kira ngono ya. Sampeyan critakno Gus Ropek kaya ngene. Engko nek komentar elek berarti suudzon ning gunanku. Wis gampang ya. Wis iku carane kaya ngono nggih. Tapi yang jelas, kesimpulannya Ibnu Athaillah As-Sakandari, ana wong kok sampai nggadahi suudzon ning gone wong liya utawa nggadahi husnudzon ning gone wong liya, standarnya itu adalah atine. Nggih. Nek atine ternyata kok kopong, nggih, kosong, runtuh, ora duweni makrifat ning gone Allah Subhanahu wa taala, mesti komentare elek. Bahkan meskipun yang dikomentari ku nglakoni apik. Semisal ana wong nglakoni biasane biyene ku nglakoni elek, ujug-ujug sregep Jumatan, ujug-ujug sregep salat. Iku wong sing nyawang nek komentare elek, wong kuwi lagi pamer, lagi amatiran, ya. Berarti wong kuwi duweni suudzon ning gone apa? Wong sing lagi salat kuwi. Tapi nek komentare kok apik, wong kuwi menawa wis tobat. Nggih. Berarti iku wong sing duweni apa sifat husnudzon. Lah ana sifat suudzon, ana sifat husnudzon iku berawal dari ati. Mulane wonten dawuh ulama ingkang nerangake mafika yadharu ala fika. Apa sing ana ning gone atimu itu nanti akan ketok lewat mulute sampean. Nggih, dadi apa sing ana ning gone atine sampean, kira-kira ning gone atine sampean iku ana apike utawa ana eleke, iku nanti akan ketok, akan kelihatan iku lewat mulute sampean. Nek sampean kok sering komentari perkara-perkara yang baik dengan komentar-komentar yang negatif, iku berarti nuduhna atine sampean yo elek. Mulane sebisa mungkin kita husnudzon ning gone wong Islam nggih, karena semuanya iku sangkut paute ning gone ati. Bahkan dalam urusan gerakan sholat kita nggih, ana wong gerak sholat iku kadang memang tujuane ngajari ning gone umat. Nggih. Saya berulang kali kadang nek sholat yo karo nyekel mukhas nggih. Nyekel mukhas tak pindah ngono ae nggih. Iku tujuane kan ternyata sholat ngene iku oleh. Tak niate ngono nggih, tak niate ngono nggih. Lah ngene iki bener nggih apa? Bener nggih. Soale pancen gerakan ana gerakan-gerakan yang diperbolehkan yang tujuannya memang untuk didik umat, ya. Tapi kadang ono gerakan-gerakan itu justru menandakan atine wong sing salat iku ora khusyuk, nggih. Atine wong sing salat iku ora khusyuk. Soale zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sampun wonten nggih, ono sahabat niku nek salat ora tau khusyuk. Tidak khusyuknya sahabat niku ketinggal gara-gara piyambake ku akeh gerak. Nggih. Gerak-gerak yang bukan gerak untuk sholat nggih. Beto nek ngadeg kemudian ruku itu berarti gerakan untuk apa?
Sholat itu buatan apa-apa. Gerakan-gerakan yang tidak untuk sholat dan di situ tidak membatalkan itu sebagai pertanda bahwa atine ya ora khusyuk. Semisal contoh sepele, contoh sepele. Umpama kita ngelakoni sholat, terus ono lalat mubeng-mubeng ning gone ngarepe wajah kita, itu kan kehilangan konsentrasi gitu. Engko ono nyamuk, terus ono semut. Lah mulane kadang di antara pemikiran-pemikiran ulama-ulama ahli tasawuf semisal contoh sederhana. Umpama sampeyan nglakoni salat, kemudian ana putune sampeyan ternyata dolanan ning gone ngarepe sampeyan. Terus sampeyan ternyata salatnya terganggu. Nggih, salatnya napa? Terganggu. Sebenarnya yang perlu kita koreksi ora kok malah nyeneni putu mboten. Justru itu sebagai pertanda menawa pangeran pengen ngelingno kita lewat putune kita. Ternyata kualitas salatku tidak khusyuk. Wong ana putu dolanan wae kita terganggu. Wis ya. Dadi ora kok malah nyeneni putune utawa nyeneni bocah, nggih. Oh bocah gudak-gudakan pancen adone bocah gudak-gudakan. Sing aneh wong tuwa gudakan ngono ya. Jadi sebenarnya seperti itu, okay? Jadi nek kita kok sering akeh gerake dalam sholat, yang di situ tidak ada tujuan untuk mendidik umat, itu jangan-jangan memang atine kita gak khusyuk, okay? Karena Rasulullah itu berulang kali, okay? Kadang melakukan gerakan banyak, okay? Dan itu tujuannya adalah untuk mendidik umat, okay? Untuk mendidik umat, okay? Dan berulang kali, okay? Rasulullah mengalami hal-hal yang seperti itu. Okay? Bismillahirrahmanirrahim. Man qoroba faragha umrihi, man utawi wong qoroba iku lamun parek kono sapa man faragha umrihi ing enteke umure man. Nggih, iki sing kanggo sing sepuh-sepuh iki nggih. Utawa ya wis sadar kira-kira ana tanda-tanda kematian ya silakan lah ini apa. Iki manfaat tenan iki apa? Manfaat tenan. Iki ilmu saya setuju iki. Kira-kira ya. Mbah saya ya siap-siap Mbah saya iki. Manutae sapa qoroba iku lamun parek kono sapa man faragha umri ing enteke umure man. Wa yuridu lan ngarepake sapa man ayyastadrika ing arep yen to nyusuli sapa man. Ma ing perkara fata kang pot kono apa ma hu ing man. Nek ana wong kira-kira umure wis sapentek dan dia ternyata punya keinginan baik, rupane sesuatu yang belum dilakukan pengen dilakoni, nggih. Jadi semisal contoh nggih, pas nom-nomane ternyata bujat ora kena didadani. Bareng wis arep kapundhut sadar, ngono lho. Dan dia punya cita-cita dulu-dulu yang amalia-amalia yang tidak pernah dia lakukan ternyata pengen dilakoni. Carane diantaranya ini diantaranya nggih. Falyadhkur mongko becik zikir sapa man bil adzkari kelawan pira-pira zikir al jamiati kang ngumpulake. Nggih, al adzkar al jamiah. Sampeyan ngaji al adzkar an-Nawawi iku kondang sampeyan ngamalno kira-kira mlebu swarga tenan iku. Nek gelem ngamalno tapi repote kadang jak ngaji ora mangkat utawa pas ngaji keturun ya. Ngono kok ya sempat-sempatnya gawe status mau ngaji ya keturun. Nah iki ya. Sampeyan pengen dikir-dikir aja nek adzkar Nawawi wis lengkap niku wis pol niku spiritan saka Kanjeng Nabi kabeh. Ora sangka guru sampeyan boten nggih tapi sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Fa innahu mangko setuhune kelakuan idza fa'ala iku ing dalem nalikane nglakoni kono sapa man dalika ing mengkon-mengkono zikir sara mangko dadi al umru apa umur al qasiru kang cendhek dadi iku tawilan iku dadi dawa nggih. Tawilan iku dadi dawa nggih. Maksude tawilan dadi dawa iku umur sing sedelok iku akhire dadi barokah nggih. Dadi sampean aja ngarteni tik dawakno umure kemudian ning kono umure sing jatahe 50 dadi suwi tak boten. Kadang tafsiran dari dawe ulama utawa dawe Kanjeng Nabi maksude dadi dawa umure iku umure dadi barokah ngono lho. Pun kene iki kaitane sing pertama kaitane kalian zikir, sing kedua kaitane kalian umur nggih. Sampeyan den ngerti umure sampeyan kira-kira pira, engko gunane gawe apa nggih. Tiap tahun ini selamat ulang tahun tapi orang ngerti artinya ulang tahun niku apa nggih. Yang pertama kaitannya kalian zikir nggih. Ngeten. Wong iku kudu duweni zikiran.
Nggih, wong kuwi kudu apa? Duweni pikiran. Ya minimal sampean bar subuh pikiran apa lah, la ilaha illallah ping pintu to apa, pokoke terserah sampean apa zikir nggih. Aja malah wayahe subuh malah turu, wayahe tahajud malah lelekan. Lelekan itu tahajud mono lumayan, ora tahajud kok. Ya dolanan HP wae itu. Yang pertama kaitannya dengan zikir nggih. Zikir itu punya beberapa keistimewaan. Nggih. Nek cara istilahe koyo sampean ku ngeces. Nggih. Semisal ngene nggih. Sampeyan niku nek urip ning gone donya, apa meneh sampeyan hitung mawon nggih, sampeyan kalkulasi, ketika sampeyan melek satu hari satu malam, kira-kira kesibukane sampeyan ku akeh urusan donyane apa akeh urusan akhirate. Soalnya kadang ono amalia-amalia ning kono nuansane kuwi donya, tapi saking cerdase sampeyan niat akhirnya dadi amalia akhirat. Contoh sederhana, sampeyan kerja iku nuansanya tetep nuansanya donya kuwi tetep. Tapi nek niate sampeyan bener, aku kerja iki minangka ngestokno dawuhe Allah. Iku berarti nuansanya sudah nuansa berubah jadi nuansa akhirat. Iku saya cerdas sampeyan. Mulane iki pentingnya zikir nggih. Dadi zikir koyo sampeyan duweni HP ternyata wis baterainya entek, akhirnya sampeyan cas koyo ngene lho. Lah itu perlu, nggih, perlu. Supaya kita tidak terlalu jauh sangka Allah Subhanahu wa taala. Kenapa semisal satu contoh nggih? Kula niku ngantos sak mangken niku tesih semangat sinau hadis nggih. Ya bukai tenanan nggih. Bukai tenanan nggih. Iku tujuane nggih. Karena dari satu sisi sampeyan dablek ora kelingan Kanjeng Nabi, itu nek tek delok dari sisi waktu, dari sisi jarak, itu sangat maklum kok. Cara te arani ora kriminal iku ono pantese. Lah ya contoh dari sisi jarak nek koyo Mbah Said kan lagi praktek setrumno. Ya, kira-kira nek ora semangat ya pancen walah kira-kira koyo ngono. Lho dari sisi jarak kita iku adoh saka Kanjeng Nabi nggih. Wong Kanjeng Nabi posisine teng mriko nggih, Madinah ternyata kita ning gone Indonesia. Banget adoh. Dadi cara kita nakal iku pantes lho. Cara kita nakal iku apa? Pantes. Karena dari sisi tempat ternyata begitu jauh. Sing nomor loro, dari sisi waktu juga kita jauh. Nggih, dari sisi waktu juga apa? Sangat jauh. Wong saiki mawon 1444 Hijriah. Kanjeng Nabi kapundhut tahun 11 Hijriah. Wis. Dadi sakmonake kira-kira jarake. Terlalu jauh. Dadi umpama kita ora patek kilingan Kanjeng Nabi, iku nek cara pemikiran ono pantese. Mung saking adohe jarak. Tapi berulang kali kita membaca sirahnya Kanjeng Nabi, sejarah Kanjeng Nabi, bahkan membaca hadis-hadis Kanjeng Nabi, supaya kita itu tahu gambaran Kanjeng Nabi dulu itu seperti apa. Meskipun dalam kondisi tertentu tidak mungkin kita lakukan. Contoh, kaya Mbah Said mosok perjalanan saka Madinah tekan Mekah terus nganggo unta. Rombongane wis tekan Indonesia, dene lagi tekan apa? Mekah, malah rasa itu mulai kok, orang itu mulai. Nah dalam kondisi seperti itu kan, ya mungkin wae kita numpak unta saka Madinah tekan apa? Mekah. Tapi kira-kira itu iso nglakoni ta ora ini? Gelem nglakoni napa? Mboten. Tapi minimal kita punya gambaran. Gambaran semisal ada beberapa kesimpulan yang nanti bisa kita simpulkan dari hadis-hadis yang saya baca nggih. Di antaranya satu contoh. Ketika Rasulullah haji wada, haji wada. Perjalanan Madinah tekan Mekah. Iku ngebis 6 jam, Mbah. Ngebis 6 jam. Kanjeng Nabi ketika haji wada itu usianya sampun sepuh ngajeng kapundhut. Kira-kira sudah masuk 63, masuk 63. Tapi posisi Kanjeng Nabi naik kendaraan, Kanjeng Nabi sing nyupir goncekno misanane Kanjeng Nabi jenenge Fadl. Nggih, sampai tekan Mekah, nggih, sampai tekan Mekah. Itu kira-kira nek perjalanan nganggo unta kok berjalan terus, itu kira-kira 1 minggu. Jadi naik kendaraan sekian lamanya.
Kemudian yang bisa kita tarik kesimpulan dari sejarah itu apa? Semisal satu contoh, iku saking tawaduke Kanjeng Nabi, wong sekelas Kanjeng Nabi ora tek supiri kok malah nyupir. Wong nek udan wae Pak Hadi nawari aku, piye Gus? Tak angkut lho, kaya barang wae diangkut. Wes sekelas aku tek supiri ngono. Sekelas Kanjeng Nabi kok malah nyupir goncekno misanane. Padahal Fadl bin Abbas, nggih Fadl bin Abbas misanane Kanjeng Nabi iki wis gedhe. Cara nyupir unta nggih saged. Tapi ternyata sing nyupiri Kanjeng Nabi sing tek goncekno Fadl bin Abbas. Kemudian dari usia 63 tahun Kanjeng Nabi isih nyupir piyambak, perjalanan yang sekian panjangnya itu menunjukkan betapa kuatnya Kanjeng Nabi, bahkan ngantos sepuh ya tesih kuat. Mau sampean nyupir sepeda, aku nyupir sepeda motor kene tekan omah kula wis pegelirak ora kok yo. Nggih. Apa meneh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dari cerita itu ternyata ada ulama yang menyimpulkan iku nuduno betapa kuatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di antarane malih saking ngidolaknone sahabat ning gone Kanjeng Nabi, urusan uwan mawon iku pirsa sahabat. Kanjeng Nabi ngantos kapundhut, uwane mung 12 tok. Kita wis mabluk-mabluk kira-kira. Nggih. Kanjeng Nabi ngantos kapundhut, iku kira-kira uwane iku mung 12 tok. Dan itu detail diceritakan oleh para sahabat menggambarkan fisiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mulane wong ku nek biasane maca hadis, mempelajari hadis, koyok-koyok Kanjeng Nabi lagi wingi. Nggih. Tapi kita terasa jauh sangka Kanjeng Nabi gara-gara apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah semisal Quran, semisal hadis. Kita jarang mempelajari. Padahal fasilitas untuk mempelajari, media untuk mempelajari sangat mudah sekarang. Sampai anggar buka Quran ono terjemah selesai itu. Sampai buka kitab hadis ono terjemah ya selesai. Sampai ngaji ya gampang ngono ya. Gampang. Sampai kiai udah rono ini kan saking gampang ya apa? Ngaji ya. Tapi empoh malah milih turu wis niki kaitane kalian dikir. Di antara manfaatnya dikir nggih. Niki di antara yang disebutkan dalam Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Nggih. Berulang kali saya sampaikan nggih. Dadi nek ana ayat-ayat Al-Qur'an kok menyebutkan ya ayyuhalladzina amanu, itu di antara keterangannya para ulama betapa Allah Subhanahu wa taala sayangi ning gone kita itu luar biasa. Sampai kita itu dipanggil dengan status yang kira-kira iso nyelametno kita ning gone donya, ya iso nyelametno kita ning gone akhirat, yaiku status iman. Ya ayyuhalladzina amanu. Mulane sampeyan maca ayat Quran kok ketemu ayat ya ayyuhalladzina amanu, minimal sampeyan sadar saya sedang dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira madhep tenanan lho. Lah bagaimana tidak menyelamatkan? Contoh sederhana. Barokah sampeyan iman, barokah sampeyan iman. Nggih. Kemudian ketika sampeyan ning gone donya, bondone sampeyan tik colong wong, iku akhirnya haram sing nyolong. Iku gara-gara sampeyan gawa iman, gawa Islam. Nggih. Umpama wong kok kafir, sampeyan jupuk bondone, iku mboten napa-napa. Iki dalam aturan Islam nggih, engko aja sampeyan praktekno. Wah, praktekno kecekel, sampeyan tok ilmu koyo ngene, ngaji nggih dalu. Ngamalno ilmu nggih. Dalam panduan Islam itu seperti itu nggih. Dalam panduan. Lah iya. Nisbate contoh nggih. Sampeyan duweni duit 1.000 rupiah, tik colong tanggane sampeyan. Iku haram sing nyolong. Kenapa sampai haram? Barokah kita gawa iman, gawa Islam. Dan seandainya sampeyan beloni duit 1.000 lho. Akhirnya sampeyan tukaran karo tangga, gelut karo tangga, sampeyan kok mati. Iku matine mati syahid. Dapat status syahid gara-gara mbelani duit 1.000. Iku ya barokah sampeyan iman. Kemudian apalagi nanti kita di akhirat. Ora mungkin ana wong kuwi mlebu neraka sak lawas-lawase selama ning gone atine isih ana iman. Dadi umpama sampean sok ben kok nyemplung ning gone akhirat, tetep ora selawas-lawase. Sok ben mesti dientas dening Allah Subhanahu wa taala. Iku ya barokah iman. Lah kita itu berulang kali dalam ayat Al-Qur'an ternyata dipanggil ya ayyuhalladzina amanu.
Nggih, mulai saiki sadar kira-kira nggih. Mulai saiki apa? Sadar. Lah terusane ayat itu udzkurullaha dzikran katsiran. Sampeyan nek eling pengiran iku sing akeh. Nggih. Eling pengiran iku sing akeh. Ora kok pedak salat gak. Artinya apa? Zikir ning gone Allah iku gampang-gampang ibadah. Ya ora kudu wudu. Nisbate sampean junub ya ora kudu adus dhisik. Sampeyan nyebut Allah, iku ya kan ya ora kudu sampean suci saka hadas gede. Bahkan kalau dalam Al-Qur'an di antara sifat-sifatnya wong apik iku alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ciri khas wong apik iku eling Allah baik dalam kondisi ngadeg, dalam kondisi lungguh, dalam kondisi turu miring. Maksudnya dalam kondisi apapun piyambake eling Allah Subhanahu wa taala. Saking gampangnya zikir. Sampeyan salat ku syaratnya isih kudu suci barang. Kudu nutupi aurat barang. Sampeyan poso kira-kira sing ngenteni Ramadan barang. Soalnya kemis kira-kira ya ora poso kan ngono nggih. Ngenteni apa? Ramadan barang. Sampeyan umroh kudu daftar barang, Mbah nggih. Kudu daftar. Tapi zikir ternyata ora koyo ngono, nggih. Iku saking gampangnya zikir. Artinya ketika Allah menuntut kita udzkurullaha dzikran katsiran, iku ana pantese. Sampeyan eling pangeran saakeh-akeh. Ono pantese, soalé saking gampange ngibadah sing rupane apa? Zikir. Lah ya umpama zikir iku syaratnya kudu mara Mekah Madinah, kita sampai saiki ora mungkin zikir nggih. Barokah ora ana syarat kuwi, kita ning gone Indonesia ning gone Pucangan tetep iso zikir. Bahkan sampai ngadakno istighosa barang demo ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Uzkuru wa dzikran katsiran. Terusane ayat wasabbihu bukratan wa asila. Sampai dia maca tasbih esuk sore. Sebagian ulama nafsiri wasabbihu bukratan wa asila itu esuk salat, sore ya salat. Dan ternyata salat ini jadi kebanggaannya Allah Subhanahu wa taala, banggakno umat Kanjeng Nabi. Jadi ada amalia-amalia yang kita lakukan selama ini, ternyata itu adalah sesuatu yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Kalau ini nanti nerangake bocah-bocah alia kalau nanti nerangake. Ketika Allah Subhanahu wa taala kok takok ning gone malaikat tentang umat Kanjeng Nabi, itu ada dua kemungkinan. Siji saking banggane Allah ning gone umat Kanjeng Nabi, sing nomor loro sesuatu yang ditanyakan oleh Allah itu mesti sesuatu yang sangat hina. Tapi di antara yang ditanyakan oleh Allah ning gone malaikat, dadi kita iku pas salat ana malaikat khusus sing jaga kita. Dadi sing jaga kita, sing ngawal kita itu bukan hanya sekelas apa? Penjogone Pak Jokowi ya, pas pampres. Ya pas pampres. Ora wujud menungso sing jaga kita iku sekelas malaikat ya. Dadi ora butuh ini kira-kira ora butuh. Sekelas malaikat itu yang menjaga kita. Lha iku sip-sipan, rino ya ana bagiane malaikat dhewe, engko dalu ya ana bagiane dhewe. Lah waktune ya ono nggih. Dadi malaikat sing bagian malam iku tekane pas ngasar. Engko munggah pas subuh. Sing bagian rino pas subuh piyambake medun, engko pas ngasar piyambake munggah. Dan itu tiap hari ditakoki Allah Subhanahu wa taala. Piye umat Kanjeng Nabi? Jawabane malaikat padahal Allah ya ngerti. Jawabane malaikat, mereka kami datangi dalam keadaan sholat dan mereka kami tinggalkan juga dalam keadaan sholat. Lah kira-kira lantai iki masuk ta ora? Soalnya pas subuh ya ngene iki kok. Ya, dadi salate sampean ternyata dibanggakan oleh Allah ning gone komunitas malaikat. Ora ning gone komunitas menungso, ning gone komunitas malaikat. Kondang ta ora iki nek ora umat Kanjeng Nabi ora ono. Dan ini adalah keistimewaan yang murni dimiliki oleh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kowe wasabbihu bukratan wasila, muga-muga bar krungu iki sesuk semangat. Muga-muga wae ya. Dadi gen kena dibanggakno Allah Subhanahu wa taala nggih. Terus malih nggih. Barokah sampeyan zikir, barokah sampeyan maca tasbih, iku Allah Subhanahu wa taala janjeni. Nggih. Wis iki tak ketokno janjine mawon nggih. Walladzi yusolli alaikum wal malaikatuhu liyukhrijakum minadz-dzulumati ilan nur. Sampai nek sregep zikir, sregep maca tasbih, pangeran iku barokah ning ngene uripe sampean.
Huwallazi yusolli alaikum. Allah dhewe nggih sing dadekno uripe sampean berkah. Allah dhewe sing paring rahmat ning gone sampean. Itu yang dimaksud huwa yusolli, huwallazi yusolli alaikum. Ora mung Allah Subhanahu wa taala tok, tapi wa malaikatuhu, dan malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Malaikate Allah iku tugas sing ndongakno sampeyan, njalukno sepuro ning gone sampeyan. Nggih, mulane sampeyan nek ana ulama-ulama kok jarang istighfar, jarang mawon. Karena wis ngerti dalile. Gawe apa aku istighfar? Padahal ada malaikat sing ndongakno piyambake. Ana malaikat sing njalukno istighfar. Jadi sampean ngerti ana ulama-ulama kok jarang apa istighfar, sampean ora usah suudon. Iku wis ngerti dalile ana makhluk-makhluk sing tugase pancen njalukno istighfar, njalukno pangapura ning gone apa? Allah Subhanahu wa taala kanggo piyambake. Nggih, dadi huwallazi yusolli alaikum wa malaikatuh. Dan ayat ini turun iku gara-gara sahabat cemburu ning gone Kanjeng Nabi. Cemburu dalam artian cemburu ning gone kaapian. Kanjeng Nabi itu kan dapat sesuatu yang spesial dari Allah Subhanahu wa taala. Yaiku rupane wa innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Jadi ketika ayat itu turun, itu ketika sampean artikan kan innallaha satuhune Allah wa malaikatahu, dan malaikat-malaikatnya Allah, nggih. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Podo maca sholawat. Artinya maca sholawat kuwi kalau dari sisi Allah nambahi rahmat, nambahi barokah ning gone kehidupane Kanjeng Nabi. Nek binisbat malaikat berarti malaikat kuwi ndongakno Kanjeng Nabi, njalukno istighfar kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika sahabat mendengar ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, sahabat itu ngenes. Ditangkleti kalian Kanjeng Nabi. Awakmu kenapa ngenes? Para sahabat jawab, kula ngenes niki kranten cemburu tenggone jenengan. Jenengan angsal jaminan. Jaminan apa? Dijawab kalian para sahabat, yaiku dawuh Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sedangkan kita mboten angsal jaminan kados ngoten. Akhire wonten ayat sing tumurun huwallazi yusolli alaikum wa malaikatuh. Allah maosno selawat kanggo sampeyan, malaikat ya padha. Asline padha kita karo Kanjeng Nabi dalam hal ini. Nggih. Pangeran ya maca selawat kanggo kita, malaikat ya maca selawat kanggo kita. Tapi syaratnya mau nggih, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wasila. Lah nek ora tau ngene iki ya aja arep-arep wallazi yusolli alaikum wa malaikatuh. Ya aja arep-arep nggih. Terus malih janjine Allah liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur. Allah pengen ngetokno sampean kabeh saka kesesatan mara ning gone hidayah. Maksudnya ngene ya. Semakin sampean memperbanyak zikir, semakin ngatah-ngatano zikir, imane jenengan iku mesti kejaga. Kita senantiasa ning gone hidayahe Allah Subhanahu wa taala, dan itu sesuai yang berulang kali jenengan waos ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kita itu kan ya pingin kan untuk hidayah. Hidayah cara melaku ya lurus-lurus. Wah, lekut syaratnya diantaranya adalah sampean zikir ning gone Allah Subhanahu wa taala. Terus malih nggih, iku janji ning gone donya nggih. Sok ben janjine Allah Subhanahu wa taala ning gone akhirat, tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam wa adda lahum ajran karima, nggih. Sampean sok ben ketemu Allah. Undang ta ora? Ketemu Allah Subhanahu wa taala, iku luluan salam. Dadi assalamualaikum. Sebagian riwayat ngandakno pangeran dhisik sing uluk salam ning gone kita. So ben sampean ketemu Allah Subhanahu wa taala. Artine wong nek sregep dikir iku mesti dalam keadaan kapundhut, dalam keadaan husnul khotimah. Soale ketemu Allah.
Pas ketemu Allah ora tek cuekin Allah tapi malah tek aturi salam sangka Allah Subhanahu wa taala. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Terus wa'adda lahum ajrun karima. Sampeyan wis tek cawisi pahala-pahala yang spesial. Kira-kira bidadari bareng ya akeh ning kono lah. Yo kira-kira kaya ngono nggih. Dadi wong nek sregep dikir ning gone donya mesti ketata, apa meneh sok ben ning gone akhirat mesti ketemu Allah Subhanahu wa taala. Lah harapane wong mukmin sing tertinggi sok ben yaiku entuk ridane Allah, kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wis iki pokoke sampean kaitane kalian dikir nggih. Terus niki wonten dawuh-dawuh ulama iki pancen sengaja tak gawa minimal sing iso maca kan aku dadi sampean mung ngrungono wis ora apa-apa lah guys. Pokoke minimal iki dawuh ulama ora dawuh Gus Robek lho kan sampean ngerti nggih. Yes. Dadi di antara dawuh ulama kanggo wong sing dikir nggih, kanggo wong sing dikir. Akramaka bi karamatin salasin ja'alaka dzakiran lahu walau la fadluhu lam takun ahlan li jarayani dzikri alaik. Wong sing dikir iku dimulyakno Allah Subhanahu wa taala minimal itu ada 3 keistimewaan yang pasti dimiliki oleh orang-orang yang sregep dikir. Sing pertama, kita diberi kesempatan dikir ning gone Allah itu sudah luar biasa. Umpama ora ana fadhole Allah, ora ana rahmate Allah, kita diberi kesempatan dikir, kita ora mungkin iso dikir. Tapi barokah Allah maringi kita iso dikir, akhirnya kita iku nyebut-nyebut Allah Subhanahu wa taala. Lah yo sampeyan nyebut jenenge wong sing durung mesti nyelametno sampeyan, iku wae semangate luar biasa. Nggih. Padahal yo ora mesti nyelametno sampeyan. Sampeyan ngundang anake, wah anakku sing paling ganteng. Padahal yo ora ganteng, tapi disebut koyo ngono. Iku wae kita ngerasa nyaman. Apa meneh sampai nyebut asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Artine sangka dawuh sing pertama iki, umpama kita ora tek wae ganjaran pangeran, ora tek wae keistimewaan sok ben nggone akhirat, mbok bidadari, mbok ombe-ombenan sing enak, makanan-makanan sing enak. Kita diberi kesempatan dikir ning gone Allah, itu sudah kenikmatan tersendiri. Artinya umpama ora ana opahe dikir, kok ana pantese lho. Karena kita iso dikir iku ya barokah fadhole Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 2 nggih, wa ja'alaka madhkuran bi idhaqqa nisbatau ladek. Sing kedua, kadang kita itu memiliki status-status yang di situ menguntungkan kita, tapi tek nisbatno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Contoh nggih, ana wong sregep dikir, akhirnya pangeran ngetokno wong kuwi disebut waline Allah. Jabatan waline Allah itu kan luar biasa. Kenapa jabatan ini menjadi luar biasa? Karena tek nisbatno ning gone Allah Subhanahu wa taala iku waline Allah. Coba sampai hanya sebatas wali kota ngono ae. Itu gak selevel dengan waline Allah. Tapi baru kayak sampai dikir, ketoke khusyuk, ketoke tenanan pas dikir, pas salat ketoke tenanan. Terus ada komentar, wong iki ahli salat. Wong iki ahli dikir. Wong iki ahli poso. Dan itu semuanya ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi umpama sampean kok terkenal, wah, landhep iki saiki dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Jabatan ning gone donya iku sama sekali tidak ada yang seimbang dengan status itu. Itu keistimewaan yang kedua. Jadi kita menjadi terhormat, menjadi istimewa karena punya status yang status itu ternyata dinisbatno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ya rupane contoh waline Allah, wong iki ahli dzikir, wong iki ahli salat, wong iki ahli poso dan seterusnya. Sing ketiga nggih, wa ja'alaka madhkuran indahu fatamma nikmatau alaik. Sing ketiga, kemuliaan yang ketiga, sampeyan ku yo disebut pangeran. Dadi asline pangeran iku nek cara istilah Asmaul Husna kan ada nggih, nama Ya Wadud. Ya Wadud itu kan sebagian ulama nafsiri dat sing gampang seneng, ya dat sing gampang disenengi. Nggih. Jadi Ya Wadud itu bukan hanya mencintai tok, tapi ono sing ngarteni dat sing gampang nyenengi makhluk, tur dat sing gampang disenengi makhluk. Contoh kalau berdasarkan dalil nggih, kalau berdasarkan hadis diantarane Kanjeng Nabi dalam hadis qudsi nggih, Kanjeng Nabi nanti ngendikake man dzakaroni fi nafsi dzakartuhu fi nafsi. Dawuh Allah lewat
Kanjeng Nabi ya, atau disebut dengan hadis qudsi. Man dzakaroni fi nafsi, dzakartuhu fi nafsi. Nek ana wong kok nyebut aku pas dhewean, maka orang tersebut ini saya sebut sendirian. Jadi sampean semisal nyebut subhanallah, di sana sudah ada jawaban nih. Tapi sampean ora usah takok, kenapa kupingmu ora krungu? Ora usah takok. Nggih. Nganggur takok ngene iku. Wong pancen kupinge isih bosok kan ngono nggih. Jadi sekali kita nyebut Allah subhanallah, alhamdulillah, itu secara otomatis Allah langsung nyebut kita. Mulane sampai nek pengen soyote kenal Allah, ya sering nyebut pangeran. Ya iku carane kaya ngono nggih. Dadi man dzakaroni fi nafsi, dzakartuhu fi nafsi. Terusane hadis, wa man dzakaroni fi malain, dzakartuhu fi malain khairin minhu. Nek ana wong nyebut Allah ning gone golongan kaya ngene iki, semisal sampean dzikir bareng-bareng utawa maca Quran bareng-bareng. Maka Allah Subhanahu wa taala nyebut jenenge sampean ning gone komunitas, ning gone kelompok yang lebih baik daripada kelompok kita. Jadi cara gampangane nggih, kelompoke kita iki kok cara entuk nilai 90, nggih, entuk nilai apa? 90 apa nggih. Nanti nama kita itu disebut Allah Subhanahu wa taala ning gone kelompok sing nilainya iku 100. Pasti kelompoknya Allah itu lebih baik daripada kelompok kita. Tapi dengan kita menyebut Allah, ternyata kita itu diperkenalkan oleh Allah Subhanahu wa taala ning gone kelompok. Dan kelompok itu lebih baik dari kelompok kita. Mulai sampai nek pengen dikenal malaikat, dikenal wali-waline Allah, itu gampang, sampean dan eling Allah Subhanahu wa taala. Di antara satu contoh kaya ngene nggih. Wonten wali asmanipun Uwais Al-Qarni. Nggih. Wonten wali sing kedua namanya Haram bin Hayyan. Nggih. Cerita ini diceritakan oleh Abu Yazid Muhammad nggih. Wonten wali asmanipun Uwais Al-Qarni. Terkenal kalau Uwais Al-Qarni. Sing kedua wali ini ku jenenge Haram bin Hayyan. Dua orang ini enggak pernah bertemu itu. Enggak pernah bertemu. Tapi Haram bin Hayyan ternyata salah satu orang sing goleki Uwais Al-Qarni. Tujuannya njaluk donga. Padahal padha waline nggih. Dadi Haram bin Hayyan iku goleki wong sing jenenge Uwais Al-Qarni. Tapi ora tau kepethuk. Ternyata sing nuduhno pertama kali, sing nunjuk pertama kali justru malah Uwais Al-Qarni. Anta Haram bin Hayyan. Awakmu adalah Haram bin Hayyan. Sampai Haram bin Hayyan niku matur ning gone Uwais Al-Qarni, jenengan kok pirsa aku? Ya, padahal yo durung kenalan, tapi langsung Uwais Al-Qarni jawab ngendika anta Haram bin Hayyan. Sampai Haram bin Hayyan kaget-kaget. Nggih, mun jenengan niku mboten nate kepanggih kula, mboten nate kenalan kok kenal jenengku. Niku tak jawab kalian Uwais Al-Qarni, aku tahu ketemu rohmu. Aku tahu ketemu roh. Iki nuduhno wong ku nek wis dadi wali-waline Allah Subhanahu wa taala, ora usah kenalan karo wong-wong sing dadi wali, iku otomatis kenal diri. Nggih, karena ruwe ketemu. Lah sampean kira-kira ruwe sampean ketemu ning ndi? Ya ketemu karo sapa lho kira-kira kaya ngono nggih. Ya biasanya kaya ngono pancen nggih. Wis tadi ketika dalam wajah alaka madzuran ing tau nggih. Dadi man dzakarani fi nafsi dzakartu fi nafsi wa man dzakarani fi malain dzakartu fi malain khairin minhu. Di antarane malih ya, di antara manfaat zikir malih ya. Wong kuwi nek sering zikir, iku biasane atine tek wae ketenangan. Nggih, wae ketenangan. Soale sing tek sebut itu adalah zat sing maringi ketenangan. Sampean seneng wong mawon nggih, wong sing sampean senengi mawon lho. Sekali sampean sebut iku atine ayem. Apa meneh nyebut dati Allah Subhanahu wa taala. Lah wong nek wis tek wae keistimewaan kaya ngene iki, umur iku meskipun sedelok tapi mesti barokah. Lah iku sing tek maksud ndadekno umur sing cendhek dadi apa dawa. Soale tidak ada waktu kecuali gawe eling Allah Subhanahu wa taala. Terus lagi nek sampean ora gelem zikir iku bahayane ya luar biasa. Kaya ning gone ayat Al-Qur'an ngendikano wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitonan. Wong kok ora gelem zikir ning gone Allah, berpaling sangka eling Allah, iku ancaman sangka Allah resmi dalam Al-Qur'an iku nuqayyid lahu syaitonan. Mesti kita iku tek cawisi pengiran setan sing ganggu kita.
Nuqayyid itu cara gampangane, guys. Dadi sampean duweni kaya ngene iki, nggih. Sampean duweni kacamata, terus sampean duweni iki sampean, nggih, iki sampean iki setan. Cara nisbate nuqayyid kuwi langsung ditalekno kaya ngene. Artine sangat besar diganggu oleh setan. Nggih. Menawa pas tek rantai pas waktu Ramadan, sing tek dadekno patokan rantai menawa sampeane menawa ya menawa. Gara-gara wong ora gelem dikir ning Allah Subhanahu wa taala. Lah anae meneh Allah Subhanahu wa taala dawuhna saelek-eleke kanca kuwi setan. Nggih, saelek-eleke kanca iku apa? Setan. Nggih, iki sing pertama nggih, ancaman sing pertama. Dadi sampeyan nek ora gelem dikir, iku ancaman yang pertama nuqayyid lahu syaitonan. Nggih, dadi cara iki sampeyan iki setan iku langsung tik kantilno kaya ngene, tik taleni dadi siji. Nggih. Sing kedua, nggih, di antara ancamane Allah Subhanahu wa taala niku Al-Qur'an, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Wong ora gelem dzikir ning gone Allah, ancaman pertama iku ning gone donya. Fa inna lahu ma'isyatan dongka. Uripe ora kepenak. Nggih, uripe ora kepenak. Lah pe kepenak piye? Wong atine ora tau ayem. Apa meneh sampean sing gawe ngayem-ngayem duit, wallahi malah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawane wong duweni duit iku nisbate duwe duit 1 juta iku pengen meneh. Ora ono terus pengen kurang gak ono nggih. Hawane tetep pengen tambah meneh. Wis aku kadang yo ngrasakno ngono, kadang tapi ora keseringan nggih. Nek ora kagungel kan ya repot. Ya dadi ning gone donya ancaman bagi orang-orang yang tidak mau dzikir ku fa innalahu ma'isyatan dongka, uripe ra kepenak. Terus malih soben nggone akhirat wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Tek giring Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi wuta. Oke. Dadi ning gone donya urip wis ra ayem kabeh. Sok ben ning gone akhirat tek giring pangeran ora iso ningali dalan, wong dalam kondisi wuta. Sampai wong sing tek giring pangeran iki komplain utawa matur ning gone Allah Subhanahu wa taala. Qala lima khasartani a'ma wa qad kuntu basir. Ya Allah, kenapa jenengan dadosake kula iku wuta padahal riyen kula saged ningali. Yo, mun dhisik iso nyawang, saiki kok mboten napa saged nyawang. Tek jawab kalian Allah Subhanahu wa taala, qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika tunsa. Nggih. Biar pas ono cara-carane sampean eling ning gunanku, ono ayat-ayatku, ternyata sampean yo lali. Mulane sampean saiki tegawe lali. Artine tegawe wuta dening Allah Subhanahu wa taala. Wis sampean iso bayang mawon mlaku dalam kondisi wuta, nggih. Wis. Dadi sekali-kali sampean coba. Carane ulama ngene nggih. Sekali-kali sampean ku mlaku nggih. Saka musala nunggu sepeda wis rasa to. Merem. Wis wangil bener iki yo. Merem nggih. Dadi latihan, Dip. Yo. Lah ya wong kaya ngono lho. Sampeyan ngaji merem untuk ngelmu ketemu pirang perkara. Sekali-kali sampeyan saiki jajal mawon nggih. Sampeyan faktakan praktek lon-lon. Praktek apa? Lon-lon ya mulai saka kene ku metu moro ning sepeda sampeyan merem. Lah gambarnya seperti itu, apalagi ning gone akhirat. Iku kanggo wong-wong sing ora gelem dzikir ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Wis iki kaitane kalian umur nggih. Pancen ngeten nggih, kaitane umur iku iso dawa ta ora ngeten nggih. Pancen banyak riwayat. Nggih, aku maca riwayat sampai pegel nggih. Iki tak tambahi sithik wae aja kayak ngono. Wis, umur ka asli iso dawa ta ora? Kalau melihat dalam beberapa riwayat, kaya nggih. Ana hadis sing nerangake sapa wong sing pengin rezekine tambah, umure tambah dawa, falyasir rahimau. Nggih. Dadi nek ana wong kok gelem pengen umure tambah, rezekine tambah akeh, carane silaturahim. Nggih, carane silaturahim. Cuma wong saiki ora patek seneng silaturahim. Nggih, nek ana silaturahim mesti ana kepentingan. Nggih. Mbar mbar apa? Nek ora ngono ora gelem silaturahim. Lha iku fitnah gede, fitnah apa? Fitnah gede nggih. Dadi sampeyan pengen umure tambah, rezekine tambah akeh, iku carane adalah silaturahim. Lah yang dimaksud rezekine tambah, iku ana ulama sing nafsiri ora kok jatahe tambah boten. Dadi semisal sampean jatahe urip ning gone donya iki kok jatahe 1 miliar,
kira-kira iso dadi 2 miliar utawa ora, iku sebagian ulama ndawuh ora iso dadi 2 miliar, tetep 1 miliar. Tapi 1 miliar iku nggawa barokah, ngono lho. Nggawa apa? Barokah. Semisal contoh sampean sedekah sing awal mulane ganjarane mung 1 tok, kira-kira iso dadi 1000. Tapi sekali langkah nggih, sekali langkah sing awal mulane 1, kira-kira dadi apa? 1000. Iku berarti nuduhna barokah. Tapi pancen ana ulama sing dawuhna rezekine tambahake pancen dadine akeh. Dadi kira-kira asline 1 miliar dadi 2 miliar. Iki kaitane karo rezeki nggih. Dadi nek rezeki ora usah tak terangno dawa-dawa nggih. Wis pinter golek rezeki dhewe-dhewe kok ya. Sing kaitane kalian umur nggih, keranten teng mriki dipun dawake sara al umru al qasir tawilan. Umur sing sedhil, sing cendhek iku iso dadi dawa. Sing pertama, kalau menggunakan tafsirannya para ulama, wonten ulama ingkang nafsiri umure tetep cendhek cuma dadi barokah. Contoh diantara niki Imam Nawawi nggih, Imam Nawawi niku umure namung 50. Nggih sekitar 50 umure. Boten ngantos 60. Tapi nggih barokah umure ketok. Setiap beliau ngarang kitab iku mesti manfaat. Ora ono kitab Imam Nawawi ning ora manfaat, mesti apa? Manfaat. Jadi meskipun beliau iku sampun kapundhut dangu, tapi ternyata manfaatnya masih bisa kita rasakan sampai sekarang. Kados Imam Ghazali, kan sampun kapundhut tapi saged apa? Manfaatnya. Lha iku yang dimaksud yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat nggih. Dadi wong kuwi nek duweni ilmu iku derajate mesti diangkat dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Tapi wonten pancen dalam sebagian kisah iku pancen ana wong sing jatahe umure ku pendek tapi barokah silaturahim ternyata umurnya dadi dawa. Di antara cerita yang disampaikan oleh para ulama iku zamannya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tahu tek wae tek temoni malaikat. Tek omongi kalian malaikat. Nggih. Dadi ana salah siji masyarakate utawa umate Nabi Ibrahim isih Joko. Nabi Ibrahim tek kabari kalian malaikat, bocah iki engko dalu iku mati. Bocah isih Joko nggih, bocah iki engko dalu apa? Mati. Tapi ternyata sampai dalu bocah iku gak mati. Sampai rabi ya, sampai duweni anak. Bahkan anake kuwi jak sowan ning gone Nabi Ibrahim alaihis salam. Nggih, wis gedhe anake nggih. Ya, jak sowan ning gone Nabi Ibrahim alaihis salam. Barang jak ning gone Nabi Ibrahim alaihis salam, Nabi Ibrahim kaget. Wong jarene jatahane matine isih Joko sampai bojo sampai duweni anak kok isih urip. Kaget Nabi Ibrahim. Nggih. Sakwuse bocah lanang iki sak keluargane iku metu, malaikat sing biyen tau nemoni Nabi Ibrahim, iku nemoni meneh ning Nabi Ibrahim. Cara gambaran Nabi Ibrahim nuntut dikene apa? Malaikat. Oh jarene mati, kok iso urip sampe duweni bojo duweni apa? Anak nggih. Ternyata tak jawab kalian malaikat. Malaikat kuwi jawab, "Kranten saderenge tekan wancine mati, ternyata bocah lanang kuwi silaturahim." Nggih. Lah barokah silaturahim lho, umure didawakno pangeran lho. Agar arep mati tek dawakno meneh, gara-gara sregep silaturahim. Iku pancen ono riwayat kaya ngono. Nggih. Lah, artinya dari dua riwayat yang berbeda, nggih. Iki berarti ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, pancen umure kita iku tetep dadi hitungane nek 63 tetep 63. Tapi tek kersakno pangeran dadi umur sing barokah. Tapi yo ono kemungkinan sing kedua, pancen sing asli 63 ditarik sampai 70 utawa 80 utawa 100. Yo mungkin mawon nggih. Soale Allah Subhanahu wa taala ndadekno takdir iku modele loro. Siji mubram. Mubram iku ora iso sampean gagugat. Nggih, ora iso sampean apa? Gagugat. Semisal sampean mati ning gone pucangan, yo wis jatahe mesti ning gone pucangan. Meskipun lahirnya sampean ning gone Jawa Tengah utawa ning gone Jawa Barat, nek jatahe mati ning gone pucangan, tetep ning gone pucangan itu nggak bisa diganggu-gugat. Jadi itu namanya kodok mubrom, kodok yang paten. Cara segel sakit buka. Tapi ono kodok mu'alak, kodok sing tek gantungno tergantung perilaku kita. Lah di antara dawuh para ulama, yaiku babakan umur, babakan umure sampean iku kira-kira tek gantungno kalian apa?
kali kita nggih. Dadi nek kita sregep silaturahim ya kira-kira berarti apa? Umure tambah dawa. Ya nek pengen tambah dawa ya iku salah satu resepe resmi saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Ka qouli subhanallahil azim wa bihamdi. Subhanallahil azim wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arsy wa midada kalimati wa alam nggih. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika